jan hebat putuku Antareja. Ya terenyuh pikirku ya kudu ngono kuwi kok ngger sing jejeg gendiramu Antareja Cemalang tumoleh tak kandhani ya ngger wong duwe gaya luhur iki pancen akeh godho rencanane kok ngger tenan akeh godho rencanane godho rencana iki ora mung saka wong liya nek karo dulur dhewe iki bener mula sing Mas padha ngati-ati nggih inggih Yang Pati. Ngajurit Komai Guru Gongso tetep kaya putra para panjriting turangga westi nyuwang dwaja kang keitir para kata ingkang dwaja dwaja Malayu sepi wah man Haryawerta man Sudiwerti man paman celak lenggahipun kaliyan Koko Prabu tebih kula ngabiyantara kepareng paman njara taringanipun putra kula panenggak kuro Luwingking saking Banjarjuna Dursasana nyadong dawuh lho. Lek Pak Cilik kula nggih ngaturaken Hermina kata Hermina toya minaulam kata pengucap kados wis rambaing toya bina glis lenungsung pekabaran man kepareng mbabarke putra kula Durma Gati kadung dawuh man kula pun Tirtanata kula pun Swatama Mas sesungguhnya kula nyadar dawuh man menapa wikatosing masyarakat kula aturi mbabari kan putra kula pun Jaya Citrasari man kula pun Citrasari man
Wis aja padha saur manuk. Liyane padha sirepa sing takon cukup Dursasana. Kulub Dursasana, wah wonten dawuh, Man. Adi-adimu Kurawa cacah najana sing kliwatan ya nggih. Wah, dengaren. Paman kok ngangge nyacahake barang, Man. Iya kabeh iki amrih genahe kok Dursasana. Oh nggih, Man. Ketingalipun dinten menika jangkep mboten pamit, Man. Ah, syukur nggih. Tur upama pamit alasane ya arep nyanti ta nggih wong padha praine. Ha nggih, ya. Nggih, sata kura kabeh wae. Pisan iki welingku padha gatekno ya kulub. Siji aja mbok kendhone nggonmu dandan kepara kencengana. Sing kaping pindho kerep ana nggonmu padha gladen perang. Dene sing kaping telu olah kanuragan kepara ajekana sebab Kakang Durna ngendika pripun Kurawa kuwi pancena pusring kadigdayan. Walah paman iku dadak ngompak sampeyan ngendika Kurawa pusring kadigdayan. Nek niku leres Kurawa niku punjeri kadigdayan sebab napa nek perang ora tau menang, Man. Lah nek kuwi mung merga nasib kok nggih. Ning tak jaluk aja cilik atimu dur kepara bombongan rasamu. Ing batin mesti kowe takon. Wong perang ki adu nasib apa adu kasekten, ya ngono ta? Sadurunge kowe takon iki tak jawab. Ya nasib ning ya kasekten. Malah saka penemuku jibaku kuwi ana nggon glaring yuda Dursasana. Oh nggih. Mula bareng kengeyang Bisma nate dawuh. Perang kuwi aja mung didoli akal ning ya nganggo akal. Merga kabeh wong kuwi sinung apes. Oh ngaten iya. Ora beda sing dirembuk ana ing pasewakan mau kulub. Yaiku Wakni Gondha saka 5 nampa murid anyar ratu saka Karton Puserbawana jenenge Prabu Naga Tawingnya. Dheweke nyuwun pedharing kawruh sangkan paling dumadi. Lajeng Kakang Durna saged medharake waton Prabu Naga Tawingnya bisa mateni si Gatotkaca. Malah yen perlu ora mung bocah pringgondane sak pendawane ditumpes sak oyot-oyote. Mula kang mengkono nggih tak jaluk kabeh wae aja wedi nyang Pandhawa. Kowe aja wedi karo Werkudara. Tak ambali tembung kowe iki aja wedi karo si Werkudara. Sing pengapesane ana nggon pupune kae. Yen si Janaka kuwi pengapesane ana nggon drijine. Sing direnehi ali-ali saka Kakang Durna biyen. Oh nggih. Kejaba saka kuwi dur malah iki tuwuh penemuku nggih. Wah. Pemanggih napa, Man? Aku arep mbarung sinang ngriwuk kempul. Yaiku sisan sing gawe kisruh ana ing Ladan Ngamarta. Sakwise Kakang Durna utusan calon siswane yaiku Prabu Naga Tawingnya kon mateni Gatotkaca. Lah iki aku krungu pawarta jare Antareja iki ya wis sawetara suwe ora siba nyang Praja Ngamarta. Manut kabar Antareja rada gelo atine awit ora dipilih dadi senopati. Sing dipilih kok si Gatotkaca iki merengguk pikire. Mula ing kene babar pisan aku arep mbudidaya kepriye bisane Antareja tarung kelawan sedulure dhewe nganti sak matine. Ya kanthi ngobak-obak nom-noman Ngamarta mengkono kuwi mau saya bakal cepet ngringking Praja Ngamarta, Dur. Weh, ngaten iya. Wis saiki tak wenehi wektu 10 menit kanggo saran utawa usul. Kowe arep usul apa Dursasana?
Oh iya kula ingkang usul rumi paman Kartomarmar usul apa? Iya kula usul Kurawa ingkang saged mungkasi damel prayogi dipun paringi kanugrahan paman. Oh iya aja samar le yen wis genah lelabuhane mengko bakal tak paringi satya lencana jenenge satya anugrah bakti praja. Ih matur nuwun kula inggih usul paman. Usul apa Jayadrata? Nuli kula marayogiaken supados ringkih Kyatang Marta ora kudur pun terjaya rumiyin man. Wah ya usul sing becik wajib ditulat liya-liyane ya nggih ya. Interupsi man. Wah bocah interupsi kan napa? Usul apa? Usul supados dipunwonteni pekan sadar budaya kan? Wah iki meletik pikirmu kowe le. Kowe ngusulke supaya dianake pekan sadar budaya. Nggih. Oh iya becik apik usulmu le. Mengko bakal tak penggalih luwih dhisik. Nggih. Saiki mung kali Durma Gati kowe mung tak wene wektu 2 menit wis kuwi wektumu. Kula pun menduga paman jika tiba giliran saya yang usul mesti paman trauma, mesti trauma sampean niku. Tapi nggak apa-apa deh, pendapat masing-masing tidak selalu harus sama, itu tidak perlu. Paman punya kebijakan harus membinasakan Pandhawa, ada yang setuju ada yang menolak, itu ya sah-sah saja kok ya. Mengingat perintah paman untuk membunuh Pandhawa yang tidak memiliki kesalahan apapun, maka ya tidak aneh jika ada orang ketemu saya kok mesti bertanya takon apa? Durma Gati bagaimana kabarnya Sengkuni itu? Apakah masih seperti dulu? Selalu saya jawab kalau batuk itu masih ada obatnya, tetapi jikalau watak, apalagi watak jahat, wah itu sudah susah sekali diluruskan kok mas. Memang ngono nggih. Padahal kita pernah mendengar petuah dari Yang Abiyasa yang seharusnya selalu kita jadikan pegangan, yaitu sebagai kesatria harus berwibawa, bijaksana, sentosa dan sederhana. Itu petuah dari Yang Abiyasa. Ngaten lho mas. Lah kok ora dinggon iki pripun to Lik? Durma Gati, kula mbahmu Abiyasa tutur yang kebecikan kuwi wis lumrah. Sebab mbahmu kuwi pendhita. Lah wong patih kok kon kaya pendhita iki model patih cap apa kaya ngono iki, Aku dadi patih iki merga momong kowe sak sedulurmu kuwi karepen kecukupan sekabehe. Mongko dulurmu ki ora sithik. Kura ki cacahe ki 100. Aku mau kon jujur, mau kon temen, mau kon alim kuwi ya bisa le aku. Iso aku temen alim jujur ki iso. Kuwi ora abot dilakoni kok nggih. Kalau enggak berat kenapa kok enggak dilaksanakan anane ora tak lakoni sebab kowe sak sedulur kuwi do wegah rekoso iki. Maka mang kudu njaluk enak ya ta. Apa kowe gelem ngombe banyu nggon blethokan karo mangan klika kaya Pandhawa kae? Gelem? Paman harus ingat, negara Astina ini adalah kepunyaan Pandhawa lho Wiwit kowe iki urung lahir aku wis mudeng kok le. Nek Astina iki duwe Pandhawa aku wis ngerti. Aku ya gelem masrahke bali nyang Pandhawa le. Janji kowe wani tanggung jawab nguripi sedulurmu sak anak bojone. Piye? Wah. Patine Durma Gati saiki. Piye le argumentasimu piye? Up to you man. Ngomong aduh malah ngalor ngidul. Ngomong ada patih sing ora ndek iman wis delalah. Lah yen kowe iki ngrumangsani wong apik, kena ngapa ora kok gabung Pandhawa kowe melu Pandhawa aja melu kene kowe. Pun panampun duka manah ngladeni kok bocah malah ora becik dadine.
Mula wong kari gelem mangkat apa ora nek gelem ayo budal sak lakuku aku wis dibagi dhewe-dhewe. Naga tawe nyang luruk nyang Amarta, aku nyang jangkar bumi. Sing mangkat ayo, sing ora mangkat ora paten. Derek ajeng ningali mengki sing mati niku Antarja napa Sengkuni kali nonton mawon. Tak patah watu sirahmu iki. Malah kowe iki ndongake wong tuwa sing ora apik. Swatama kula wonten dawuh metu wong jaba perintah lan radya kadat saben nyuwun pamit sing ati-ati. Tansah nembah kang piniji sang swatama sikra medal kondang wadya pala mangku hormat kang paradya panampi dawuh ira tan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bidal wis rampung sang swatama ngenya dawuh mring prawadya bala Gusti nata lan katiti ya priye Swatama selanjutnya benung jiwani paman syukur bagi sewu Swatama wonten dawuh mara kowe bisa dadi pambantang ing lagu nyuwun pamit sing ati-ati ya nggih nuli benjing bidal gumuruh saking Astina Nagri sananira lir saya wentalira saka ing jwalaniti arsa madangi jagat mungop aneng sapucaking ukir babak bangsuk soroting surya nampek migolan gunung usawega sangyane pratus dikira beda
langening pamyat busana sutra maneka parenggeng kencana Arnabra bandera layuku mider sinrang pandes ing maruta serana kumaraning wiyat mantian kumlebeting dwaja Suprasta kayu kaprapa puspita hanjrah ing siti
ketinggal gegancangan kang semelu maksana labet mestuti dawing sang mantri muka sajuru-juru nggih nyelem kurang pak untut anatara wangi cendra pindha sekarang nunce obro puspa busananira wadya kang pamandatan kajonan kang agem jambon tinggal tanggon miji pilih busana putih sara geni tangguh tan mingkuh sagun dadake nggewuh prajurit batang rumagang nyandang pedang Singanegara wis tirgel hangukel godo kasambung prajurit mandung menungsa ngagung kinapit sangran nyamrata lulut panewu mantri wis miranti lurah jajar katingal gelar panyutra hasil keplanasta nirbaya hangasta diwaja rantak-rantak rentek keparak umbul-umbul sami pinanggul lang nastran penjawit kanan wedana penumping penjawat kiring waneh-waneh titianing para prajurit nenggih dipangga tur menyang wahana rata sigeking samya bidal ganja kami lurus ing mangke datan kadinge wonten ing jangkara bumi ketingal radyan antara singkang pinarak nampi dhateng sawaning sang Antasena yayah sinar lampahira pundhita ingkang minangka sedaya sabeting kondha aniki menika gemelaring kasatriyan jangkar jenebat kasatriyan jangkar bumi labet ing kina tilas kedaton ing raja saka jejuluk Prabu Naga Bagindo minastan pusar bawarna mengko werdi dadi pasarmaning Durun Wisa kasebat aran dewatang krana wonten pemasten aran dewalas jajar kalih minangka kali Brajanala kasatriyan jangkar bumi sinemu pasden kadewatan ingkang sedaya saking rajaning Sopya Semar Obramarkata Purayagung kasatriyan landhawatang dumati saking Silakasna Tinata talundhake sinung seneng hayat linambahan arupa datu tuwin pama datu bocah ing Puraya Pinetra Petiting Nagaraja pinatek kencang tulis cengkalan munya terus ing guna tatane ngrat saka guru dumati saking Jala Kartika tinata-tinatur Rengga Pinetra sisi ing Sarpa sinangga pagengake kecuba pinatur Gandya Pratima pidan kekasih Radyan Masih Anantareja ya Radyan Tribhuwana ya Dyan Wayuninda Siwi iki kekasih Radyan Naga Tawing ya Radyan Naga Bagindo ing mangke dereng nggih dawuh nyelenggah kasaruswani pring marani nggih Radyan Hanantasena ingkang durcokan Palaraban sampun kadheraken ingkang rayi nggih Radyan Irawan Tromengkana hari sabdaning Sang Antareja
Paduka Prawiku Raja Wijiling dewa utama parantang teguh indriya kakiwang marang manutya iku pantang pokarya tamre harjaning sarira hidup nyawa heng pojokaning sukma sawetara suwing lenggah ndak sawang kadangku Antasena ingkang pating jangkar bumi Adimas Antasena winangka karajan pataning sading Pandhawa kene yai iya Kang antuk pangestumu lulus harja selang tulis kala kang ora liwat tak lipku muga katur iya Dimas tak tampa banget ing petrimaku Antasena kulun Kakang Mas Antasena ari Pandhawa Irawan boten kantun ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Kakang Mas Antasena weh Irawan iki inggih kula pun Irawan Kakang Mas ya tak tampa lewat kowe bekti rumun Kakang le Irawan ya kok paring kowe le inggih Pak Kakang Mas Nabi remek karo sing manah kula. Ah, syukur. Karo sapa iki mau? Namung piyambakan sowan Kakang Mas Antareja. Ah, iya. Ora ngambil kaku kowe iki. Iki pareng benjang pinarak. Ya, liya wektu wae aku tak nyelaki teko nggonmu. Moro kake Maturodi. Pun Kakang Lusamapta. Napa marang ngaturmu ana wigati apa sing adipating jangkar bumi ini. Iya Kakang Antareja. Tekaku mrene kejobaku cilik marang Kakang Antareja ingkang luwih wigati. Aku kepengin bakal takon marang sira Kakang. Takon bab perkara apa? Yen tak pitung oleh nguras ibu nang Praja Ngamarta wis 3 pisan niki. Kuwi kok ora sembuh sebab apa to, Kang? Apa kowe lagi lara? Apa ana bab kang luwih wigati timbang si Kakang Sedaya Praja Ngamarta? Mengko dhisik
Antasena apa pitakonmu mau tuwuh saka pikirmu dhewe apa kowe ana sing kongkon? Aku ora ana sing kongkon, iki saka karepmu dhewe kok Kang. Sumurupa Antasena, mulane aku ora sida nyang Praja Ngamarta sabab rasaku durung gelem tak sida nyang Praja Ngamarta. Lho. Lah kok enteng temen wangsulanmu Kang? Kowe duwe tembung ngrasakmu durung gelem dijak sida nyang Praja Ngamarta kuwi. Apa ora jeneng Kakang kuwi ngapusi marang batinmu dhewe Kang? Oleh ku ngapusi manggon-nggon ngendi? Mbok yo eling. Kala semono kowe dhotong-dhotong nggawa map nglamar golek gawe nyang Praja Ngamarta. Dening Siwa Puntadewa ditampa penglamarmu njur didadekake satriya ning Praja Ngamarta. Malah disumpah barang. Ujupe nglamar golek gawean bar diweni gawean kok mau nglakoni kuwi ra padha karo kowe ngapusi marang kesaguhanmu dhewe Kang. Wah, kok yo ngelingi to Kang, saiki golek gawean ki angel lho Kang. Antasena, apa? Aku gelem nyang Praja Ngamarta. Waton Siwa Puntadewa dhewe sing rawuh mrene Antasena. Oh. Cetak angun taulo Kang, jebul gayung ngawiat utang-itung lintang taneh kelakone. Yen to si Kakang arep-arep rawuh Siwa Puntadewa dhewe mrene. Sebab apa? Awit elinga yen Siwa Punta kuwi ora mung ngatur kowe dhewe, nanging ngatur wong sak negara Ngamarta lho Kang. Yen to pancen Siwa Punta ora rawuh mrene dhewe, apa paedahe aku sing nyang Praja Ngamarta? Lho, dengarin kan? Wangsulanmu kok ora penak tak rasake iki mau? Apa kowe iki gelo atimu apa pengen njaluk ndakan blonjo? Wah, kok abah temen. Dudu watak Antareja ngono iki. Mula kowe tak kandhanono, mokna kowe bisa ngarapi lakon sing tak rasake wektu iki Antasena. Aku kuwatir Kang, kuwatir bab perkara apa? Yen nganti kowe cilik didungani gedhene dipecat saka jabatanmu ana Praja Ngamarta. Wah. Sing isin ora mung kowe dhewe kok aku ya kesempyok wirang lho Kang. Mula kudu tok pikir kaya ngono mau. Antasena, piye? Yen ana apa-apane kowe aja melu-melu. Tak tanggung iki tak sanggane dhewe. Oh, ya wis. Yen pancen kowe tak elingke tak jak sibuk gelem ya ora apa-apa. Mung keparenga wektu iki aku arep semendono kene Kang. Kowe kena ana kene aja ganggu marang rasane Antareja. Ora. Lang-langing griya mangu mangun kong kandu wandri mang lereno tanpa kandhen. Yen tanpa lusa manggutya utama mangkono sanata mudha wus nyolong rerepa niat lain ning kalangan ngedraw pantah muncar
tuku bocah bagus Antarja aja kaget pun yang kang rawuh nggir naga tawing nyaya si Antarja kula nuwun Eyang Patih sing rumi dereng dangu rawuh paduka Eyang Patih kemawayah pun Antarja ngaturaken pambagya panakrami sinarta sungkem kula kunjuk dhateng paduka Eyang Patih. Iya yang garis tak tampa banget putri mangku sira kula bekti marang pun Eyang ora liwat pangestu tampan ana Antarja. Lho nggih Eyang Patih. Dah ing pamundi kula saengga jimat paribih Kanjeng Eyang. Kula nuwun Kanjeng Eyang Patih. Kewayahipun Irawan ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Eyang. Wah iya ya nggih tak tampa kula Irawan. Kowe bekti marang pun Eyang pangestu ditampani ya nggih. Meninggi ing pamundi kula saengga jimat Kanjeng Eyang. Antasena, apa Kang? Kowe ora bekti marang Eyang Patih? Gak. Tak eman malambeku kok Kang. Ora bekten ya ora patheken kok lele. Kula nuwun Eyang Patih. Monggo wigatos ingkang pundi dene Eyang Patih rawuh ing jangkar bumi mriki. Ngene ya nggih Antarja. Praptaku ing kene kejaba mertuwi marang kewilujunganmu sak kula warga. Pun yang mung kepengin bakal naca kangge pawarta kang wis kontak teng Praja Ngastina. Apa kapara nyata menawa sira kula wis sawetara ora seba nyang Praja Ngamarta nggih. Oh menika. Iya. Nun inggih. Kaluhuran dawuhipun Kanjeng Eyang Patih. Bilih kula sampun dangu mboten sibuk dhateng Ngamarta kok Eyang. Oh bener to. Inggih leres. Lah perkarane apa kok ora sibuk kuwi nggih? Menawi kula matur menapa Eyang Patih saged ngrampungi dhateng ruwet kula. Mbok coba waturna. Mbok menawa yen to aku bisa paring kali damar kang anjep marang padhang pikirmu Antarja. Lho nggih. Kanjeng Eyang mboten dadak mawi tedeng aling-aling tedeng. Bilih wekdal menika kula gelo kawarang serik kalian Pandhawa utamanipun dhateng tiyang sepuh kula piyambak pun Werkudara. Lho. Oh ngono to? Inggih. Lah sebabe apa to nggih? Eyang Patih sampun cetha bilih pendhut yang sepuh boten saged mernata dhumateng anak remen benten-bentenaken somban cindeban siladan. Bukti nyatane apa? Nyatanipun matumpa-tumpa ganjaran ingkang dipun paringaken dhumateng lare Pringgondani. Tandha buktinipun Gatotkaca sampun dipun dapuk Narendra ing Pringgondani. Katambah malih sak mangke dipun calonaken dados Senopati Negari Ngamarta. Menika sampun cetha bilih para Pandhawa mboten adil. Mboten pecus nata dhateng anak. Menapa tiyang sak Ngamarta ingkang sekti namung lare Pringgondani piyambak. Ingkang pinten namung cukup piyambak. Mongko kula menika sampun dangu swita wonten Ngamarta. Namung nyatanipun nasib kula njur pikir kaliyan para Pandhawa Kanjeng Eyang. Menika Kanjeng Eyang sri ing manah kula. Kula mboten purun dados kedibar Eyang Patih. Mila tinimbang sakit manah kula alung kula nasiba kemawon Kanjeng Eyang. Perkara kuwi to nggih. Inggih. Nek ngono kowe lagi krasa saiki nek Pandhawa ki ora adil ya nggih. Mongko jane wis suwe iki nggih sing ora adil ki wis suwe. Ya mung ora dirasake karo cah nom-nom kuwi kok nggih. Cetha yen Pandhawa ki pancen ora pecus napa nyang anak. Mongko aku ya ngakoni bab lelabuhanmu. Kurang apa olehmu labuh Sabaya Pati marang Pandhawa. Ning jebul entek-entekane Antarja dipadhake gombal kae. Nek ana meja reket gombal dijumput dienggo nglapi meja, rampung nglapi gombal didelikke. Aja nganti ngregepi nyang sawangan mripat.
kuwi kowe Antarja kejaba dipadhaki gombal kowe dipadhaki kaya genter kae nggih kaya sengget kae nek butuh ngunduh pelem genter jipuk dienggo ngunduh nek rampung genter disendheke tanpa dipikir babar pisan kuwi lelakonmu kaya ngono kuwi ya aja ta sing kaya ora serik mbok ya aku kae ya melu serik atiku kok nggih merkitik pikirku pada bocah anom pada oleh labu kok terus dimbanci siladan iki kepiye mula aku nyarujuki marang tumindakmu kuwi Antarja kowe cah enom kok nggih wong kuwi sing baku mung jeneng nek jeneng becik besok kesuwur asmamu ning arep kok jeneng sing ndi iki dicalonke ora ngono kok nggih mula Antarja tinimbang ana ngamarta ora dipikir nasibmu mbok luwung melangkah pager wae le luwung ayo melu yang Astina wae mumpung iki wis butuh teman kaya kowe kuwi nggih ayo nderek kang Duryudana wae mengko sing nanggo nasibmu sengkuni cekae kowe njaluk pangkat njaluk derajat apa ora turuti Eyang Pati priye menapa sakinten sakit kula gemi sadari Eyang Pati lho aku iki wong tuwa kok nggih ora lonyo-lonyo rembugku tenan nek ora percaya aku saged mujudake ir sak dhuwur putih kagiat risang kapirangmu renangkul kinempet kerampet terus sangat naning pawono ya si tukang walang ati ya si tukang ngeno sing tias ya si tukang kudu garing waduh Eyang Pati bermaus pacar manahku Kanjeng yang sampun nampi sadaring Eyang Pati bilih mengaten mugi jagat Naksanomo wiwit menika kula pisah kalian Pandhawa nderek dhateng Astina ah putusku nggih waduh ngger bedhedhek rasane ngatiku bareng miring sing dadi prasetyamu Antarja wis bener kuwi Antarja sumpahmu kuwi bener kowe ora bakal melu Pandhawa ning bakal melu marang Astina ketok nek ana titik bakal becik lan kepenak uripmu Antarja lho iki wis aja samar nggih Antarja aku sing nanggung nglakonmu sak kabehe nggih Gorodo muntat lir kinetat cocoban ming mawing wangis medhot paton ning wadhe netra ndek mundur-andur ya jagat ya dewa Bathara Kang Antasena apa aku arep takon apa tekaku kene karo tekane cara mburi iki dhisik ndi dhisik Antasena cara wong ngantri sing dhisik kudu diladeni dhisik mongko tekane dhisik aku gek aku iki adimu kenapa kowe mau tak takoni kok mingkem 1000 basa tanpa gelem wangsulan ning bareng sing takon kuwi tikus mburi iki kok jeneng weteh wangsulamu Kang ya nyono wis cetha kowe abot wong iki timbang dulurmu dhewe lan aku lagi ngerti iki yen to kowe iki jebul gelo atimu sabab ora kadapuk Senopati ya ngono pancen takoni wah lah kok epeh temen budimu Kan ing ngatasi kowe kuwi ngaku putra Pandhawa
tur gemblengan Ngamarta kok cetek temen penemumu Kang. Ora kok jeneng aku iki ngrewangi dulurku ya ora. Ning aku mau ngarep matrapake kahanan sing sak benere. Ngerti ya Kang. Kakang Gatut didapuk Senopati dening Pandhawa kuwi ora karepe dhewe. Ning kuwi karepe wong sak negara lumantar marang wakil-wakile. Pepundhen Pandhawa nyalonake Kang Gatut biyen kuwi didasari ing bab lelabuhane Kang Gatut dhewe. Nadyan to aku ya ora maido ing bab lelabuhanmu nanging tak jaluk kanthi banget si Kakang kudu sembedake marang tembung. Aja kowe takon negara semene apa menyang kowe kudu diwalik. Wis tau udu apa nyang negaramu. Tak ngono kudu Kang. Saking kudu weling para winasis wis nanti paring dawuh sing surasane. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkal lima dulur menungso ora ngawruhi. Kabeh kasta dening Gusti Kang Akarya jagat lan maneh Kang. Labuh marang nusa bangsa negara kuwi ora perlu dipamer-pamer nyang sapa-sapa lan ora perlu didumuk-umukake. Wis ana sing nyatet dhewe kok Kang. Mula kudu eling marang piwulang luhur sing surasane yen kowe kuwi mbeciki wong tulisna nanggon banyu karepe ninggal larut ning kosok barine. Yen to kowe dibeciki wong kowe enggal tulisna ning nggon watu pamane aja kongsi ilang lan aja nganti lali marang sing beciki kowe mau. Mbok ya pira bara ana dulur entuk pelenggan luhur kuwi ya melu syukur kunjuk marang pangeran. Amarga sithik akeh ya bakal melu kecangking luhur tumarap jenenge awake dhewe iki. Akon malah kaya mentang kaya gendhewa malang kaya nduk iki kepriye to Kang? Lan maneh Kang arep labuh marang nusa basa negara kuwi ora kudu linggih kursi dadi Senopati kok Kang. Tenang. Bisa ana nggon liya sing kanggo sono nggon bakal labuh marang raja. Mbok aja sok gigi mangsa gelak laku to Kang. Taun niki Kakang Gatut sing didapuk dadi Senopati. Sapa ngerti sok 8 taun sing arep teko genti kowe sing kedapuk rak ngono. Lho kuwi duwe tembung arep ninggal Pandhawa. Terus melangkah arep melu Kurawa saya kleru Kang, saya kleru. Lah wong melu kok Kurawa sing dimiliki iki apane? Ora wis ngerti yang Kurawa iki kondang bab serakah. Kondang bab angkara murkane. Tur nek perang ora tau menang, lah kok diloni to Kang. Apa kowe pangling karo watake cara mburi iki? Nek lagi butuh wah empuk nguli tahu. Tembung ini nek wis rampung gayane ya cuh nyokadasmu kuwi. Kudu eling kowe Kang. Antasena, priye? Aku dudu anakmu kuwi aja mejang karo aku ora mejang mung ngene iki aku ora lali. Oh lah. Wis keracunan kowe Kang. Wis kena provokator kowe Kang. Nek pancen mengkono sing ditupidakmu ya wis. Ning sawise aku wis ora kelangan nggonku budidaya marang si Kakang ngelingi marang si Kakang. Nek tak lingi ora kena ana apa-apa sanggane dhewe. Wah, jan hebat putuku Antareja. Aduh, biar terenyuh pikirku. Ya kudu ngono kuwi kok nggen. Sing jejeg genderamu Antareja Malang tumoleh. Tak kandhani ya ngger. Wong duwe gaya luhur iki pancen akeh godha rencanane kok ngger. Tenan akeh godha rencanane. Godha rencana iki ora mung saka wong liya, nek karo dulur dhewe iki bener. Mula sing waspada ngati-ati nggih. Inggih Hyang Pati. Ning ya kuwi Antareja sajake antasen arep mulih nyang Ngamarta kersanipun. Kersane piye kok? Kowe tekan negara Ngamarta lapor nyang bapakmu Watak Werkudara. Nek nganti diweni keterangan, Pak, jangkar bumi ana dayahe Sengkuni mblithuk karo Kakang Antareja. Bapakmu nesu mlangkah rene, piye awakku iki? Lajeng kersanipun Hyang Pati ditututu nggih. Tututana kan bali rene dirih-rih karepe melu kowe.
mrene mboten purun. Lah nek ora gelem kejaba mangsa bodho ana kowe Antarja. Nek rumah pateni aku ya lega lila. Katangmu padha ranten becik esuk amun temu baris. Baris kang prayitna yuwa salangka wong ing Gurawati. Luri. Irawan kula wonten hayi ingkang mangkat nusuk Antasena. Kula dherekaken Kakang Mas.